Jarang goyang buat panjenengan. Oh,
wayahe keneh ngopo duk gergodondo. Aku lek ro tarian ngene-ngene iki eling jamanku sik enom lho diajak. Oh, ribet Kang Mas. Ya ngono kuwi. Piye? Kuwi antem kembang. Wis aman diantem apa? Buat aku. Eh. Aja mbah gabunge. Teh seneni bojone kapok kowe. Sing antem kono sing kena kene. Bojone wis mendelik ae. Oh gaya, oh alah jual mahal rupanya kok takir kelontang nyelam itu dong. Hah? Ril, nyampe lo biayaan baru ngantar lalu lintas sih. Mas Ben, sudah Mas Retan teh. Lah kok wedok nate jotos iki lemar arep piye to iki jane? Ya tapi jak jotosan iki piye to iki? Repot muso bocah kaya kijing. Angel lho. Saiki mah mau jarene cinta. Jajal engko lek lepek-lepek. Sajae wedoke malu-malu kucing ngono lho, Pak. Dirayu dhisik. Anange mah mbak jar. Kurang mandi dukune kurang mandi. Ya tenah to. No. Wes kemandhen kok no, Boga. Bangsa ero. Oh,
gendong loh, enggak aku gendong. Udah, puas. Udah, ya.